Nggih, tak Mas Andika. Biyen sing seneng pertama sampean siapa Mbak Indri sih? Nggih, Mbak Indri. Iya, Jo. Iya apa ora, Jo? Omonganmu kok ora padha kewiyak saiki kowe. Jarene iku Mas Andika sing oyak-oyak. Sing oyak-oyak, WA di WA omonganmu. Alah ya wis rasa jatah ae. Lah iya. Sumbo. Kok eta sempurnaka segadayana. Awewe barudak nak. Iya, ngertes areng awewe, awewe pisan, ambeling. Jebule ngantene lanang ya iso dagel. Iso, iki memang perlu Pak Igen. Nggih, kuwi nek basa Sunda, coba dongake basa Arab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fi sakiri. Artine, Mugi Gusti Allah tansah berkahi seneng lan susah lan ngumpulake ning hal keapian. iya. Amin. Ra ketang mangan iwak asu yo ngaji. Wong urip piye ya kala-kala Iya, kala-kala kudu kala-kala. sambung tresno karunan kinerja rekan kerja. Kala-kala iki wajahe kudu sumringah ngene ora terusan lambene mbok poncot ngono kuwi. Iki piye to nih? Lah piye? Iki ora lambeku tak poncot. Lah piye? Nututi untu iki lho. Iki wis kangelan lho. Tak kira sedih terus lambemu mbok poncot ngono. Pokoke yen sambatan iki karo maju. Bang Yono, iya. Kene Jo, kene Jo. Aja ninggal aku trimo bonceng. Iwek budal. Matur nuwun pirang-pirang bengi ora ketemu karo kowe kok kangen aku. Alah tere ora mbok jak lho. Ya gentenan. Nggih, Pak Igit mboten. Lah wis tak kabari dene kok ya ora nyusul kene Jo ngono ya. Kowe ya tanggapan dhewe ngono. Nggih, nggih Pak Igit pangestune. Pokoke bengi iki luar biasa tamune Mbak Indri besok. Akeh ya, Jo. Wis lumayan. Muni akeh Mas pira abote kok lumayan tak melintek lambene. Lumayan akeh lain daripada yang lain. Oh iya, Apa meneh garwane angkatan laut. Ki sing prawan-prawan rungokno golek bojo iki sing angkatan-angkatan iki angkringan. Lah. Ya ora apa-apa jenenge dalan rezeki beda-beda karena punya tugas juga berbeda. Sing penting niate ngibadah. Wis kaya trae nek keluarga Pak Bunadi kaya sak keluarga kaya angkatan laut, angkatan darat. Kita tentara-tentara kabeh Nggih, tenan. nggih. Bapak ini ku nggih angkatan lho. Angkatan apa? Angkatan gabah, angkatan telo. Sembu Kuwi jenenge angkat junjung. Lah panjenengane iki mergo Tegal Sawahe nggih wiyar kok Pak Igit. Iya, iya. Nggih, Mas masyaallah. Jales Viva Jaya Mahi. Kowe ngerti? Lho. Sebuyane angkatan laut. Jales Viva Jaya Mahi. Di laut kita berjaya. Lho, masih kene kok masane. Tugasnya adalah menegakkan hukum dan keamanan di perairan nasional. Lambe merongos kok ya pinter jebule. Bapak Igit nek menawa entuk opah sithik-sithik. Kowe rene kok ngarep opah iki maksudmu piye? Nalarmu ning ndi? Lho pripun to? Rene iki buah. Lho piye Lendri? Lho aku rene buah aku ngamplopi lho aku iki. Rumangsamu. Lho piye mau jenengan ngendikane rene ora mikir apa-apa wis cukup. Wis cukup. Engko anggere disangoni jenengan. Tak balekke. Lah aku ya padha ae engko anggere gak disangoni tak baleni. Oh, Balekke kok baleni. ya tak balekke. Ya sithik.
ora mikir teko kono santai mawon Mbak Indri. Pokoknya yang penting insyaallah menjadi keluarga yang barokah lah. Amin. Lah panjenengane wis milih jodoh jadi sekarang sudah menjadi istri seorang TNI Angkatan Laut. Iya, Mas Andika. Lah Mas Andika dengan sebutan Ibu Jalis Nastri. Oh. Roh artinya apa kuwi? Loh, karena sudah pilihan beribu konsekuen. Lah Konsekuennya jadi garwane Angkatan Laut apa, Jo? kudune kudu waspada lan kudu sabar. Mergo ditinggal garwane. Nah, mergo piye supaya dadi sakinah mawaddah warahmah ora sak omah lho. Saling menjaga kepercayaan. Nah, kono menjaga laut kene harus menjaga sungai. Kepercayaan. Iya, kepercayaan. Sing penting komunikasi ora pedot. Nah, lah. Esok awan sore, Tapi esok video call, awan video call. Kadang-kadang nggak bisa, nggak boleh. Istri AL itu terus video call, telepon sak wayah-wayah nggak boleh. Kejaba sing kakung sing video call lagi. Ayo tetep nggak boleh. Masa, Jo? Gak ono sinyal, sumpah lho, gak ono sinyal di tengah segara. Kapal Angkatan Laut ki radare canggih. Iku rak radar dienggo negara dienggo bojo ya sesuk nek teko langsung sak antenane lho. Ngono. Parane. Ngono. Alah wong kono mari ngertine iki apa ya. Wes jenengan iki ora tanggap apa-apa. Bolak-balik angger bojo dalang wis ora paham apa-apa. Wis blas. Angger disambati sing wedok, piye Pak sesuk iki mbayar mbek apa? Anakmu iki lho Pak sesuk mbayar kuliah iki wis ping pindho semestere ape tutuk. Sing wedok rak kaku ati to. Sesuk ya padha Mbak Indri karo garwane. Piye? Angger wis teko, siap. Kula sampun siap. Masuk ketimi. Lho wong iku wis duwe cara beda-beda untuk menyenangkan istilahnya istrinya. Kaya awak-awakmu ngene iki Nduk, sampeyan cita-cita muga-muga iso duwe jodoh sak dhuwure Mbak Indri. Apa? Ya golek yo omahe sing sak dhuwure omahe Indri. Omahe sing tingkat ngono. Yes ora. Ana 3 perkara iku minangka rahasiane Gusti jodoh pati lan rezeki. Iya. Sing diarani sugih lan cukup piye? Bondo donya urung karuan iso cukup. Sing diarani sugih lan mlarat iku mung atine dhewe lho. Dengaren bengi iki angger sambatan kok kowe lincah, lancar. Tenan aku angger bar ora sampean jak iku terus dadi pinter aku. Sesuk nek menawa dijak neh aku ngono. Wingi Ya engko bengi ning Lacari to ya. Oh mengke dalu nuwun sewu kula teng Kairo. Oh ning Kairo. Nggih. Golek rosok ya. Lho, engko bengi ning Lacari aku karo sapa dagelane berarti? Catetane jenengan mungkin iya. Oh ya karo TB. Oh ya wis. Yo ala bosok neh yo. Ketoke karo kowe joke iso bingung aku lho tak plinteng mripatmu lho. Iki pripun to? Peti mesti aku ora melu. Boten mungkin saged dipun antrahaken Pak Igit. Pokoke baku iki bengi pokoke melu Manghayu Bagya Bapak Gunadi. Bu. Lho Bapak apa Bu? Pak Bunadi. Oh iya, Pak Bunadi sak kula wangsa. Wah Dik Indri wis bar ijab. Wah iki saiki nek wau pesene Pak Dalang dieling-eling nggih, ampun dipancal nggih. Bengi tak gaweke lakon khusus Bu Indri. Judule napa to? Indriyanti Rabi. Wih, Urung tau tak lakokke. Iki soremu aku harus siram-siram pule karo entuk ide tak lakokke apa ya nggon Indri. Wis tak geke lakon dhewe khusus. Dadi mau 2 jam seprapat aku mayang tenanan. Mergo lakon tak gawe dhewe. Tur ning kancane dhewe. Lung kancane dhewe. Wah, mulane kok ngawur. Iki rampunge piye aku ya urung roh. Engko iki Indri iki entuk Setyaka apa Lesmana aku ya urung paham. Ngono kok dikandhake. Sesuk meneh iki rahasia iku termasuk rahasia perusahaan, ora dikandhake. Pokoke angger wayang molak-malik wong wis gak takok. Iku iya ta ora ngono iki ora ro. Kira-kira malah judune mbelung kok iki. Kok jenenge pilihan-pilihan. Selamat Mbak Indri ya dan juga suaminya Mas Andika. Yo mantene kan munggah rene lho. Nggih. Nek mantene urung munggah ketok ora sempurna wae iki. Iya. Terakhir kali wes. Ya sekali-sekali.
Ki terakhir kali mbleguk bareng-bareng ra ketangkut dimbleguki dhewe. Mbak Indri karo Mas Andika katuran minggah panggung. Nggih. Mriki Mbak Indri kali Mas Andika. Ini tadi konco-konco yang dari Malaysia juga, Om nanti tolong Mbak Indri dan suaminya Mas Andika diaturi tindak di panggung. Mbak Ira Taiwan ya do WA iki mau sak kanca CFC Taiwan, Malaysia, Inggris karo Belanda salam titip salam go Mbak Indri. Semuanya silakan. Ini spesial konco-konco Tuban yang ada di Inggris. Semoga seger waras. Ini Mbak Indri mau naik ke panggung ya. Mentara manca tuduk. Monggo Mbak Indri saring bet lan Mas Andika. Syukur bagi kali Pak Bunati. Monggo Pak Bunati. Selamat malam Mas Andika. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Pripun perasaane dalu menika pripun Mas Nggih. Andika? Radi deg-degan. Terus terang ae. Try pertama ndrecek ora ora. Oke. Indri Nggih. harus pakai kode dengan seorang angkatan laut. Kodene piye? Kodene pripun? Bapak, abung, babung, babung. Pripun Mbak Indri dalu menika perasaannya bagaimana perasaannya? Alhamdulillah remen sangat Pak. Oh, remen sangat. Nggih. Nggih. Ijabe lancar nggih. Alhamdulillah lancar. Waduh, wis saiki wis dadi sosok seorang istri aja. Jalis Nestri. Jenengan kok Jala ngertos Sinastri. Jalis Nestri. Jala Jala Sinastri. Jalis Nestri. Alah lah kecantol untu ini. Mbah aku angel, aku cara gak merongos ganteng lho, Ndri. Imbang jane imbang lho, wong loro lho jejer padha petenge ngene. Padha petenge. Maksudnya klambine lho Pak Git. Nggih, tak Mas Andika. Biyen sing seneng pertama sampean siapa Mbak Indri sik? Nggih, Mbak Indri. Iya, Jo. Iya apa ora, Jo? Omonganmu kok ora padha kewiyak saiki kowe. Jarene iku Mas Andika sing oyak-oyak. Sing oyak-oyak, WA di WA omonganmu. Alah ya wis rasa jatah ae. Lah iya. Santai Mas, santai wong kulino ning segara kok. Ambek-ambek paus sak yo. Mbak Indri, Mas Andika menika Nggih. sing rawuh mboten nampungaken tangga teparo. Nggih. Ning kanca-kanca cakran ning Rat Fans Club komplit saking Jogja, Semarang, Kudus, Pati, Jepara, Tuban, Jonegoro komplit. Komplit. Ya. Nggih, matur nuwun Pak Sigit, Budiana sekeluarga. Kula ngaturaken matur suwun sanget, mbok bilih nek enten kurangi. Kula nyuwun pangampunten nggih Pak, sekata-kataipun. Mboten napa mboten enten kurange. Terus matur suwun ugi kagem CFC Nggih. sing sampun Rawuh. sedaya mawon teng gubuke kula. Nggih. Matur suwun sanget. Nggih, padha-padha nduk aku yo gak iso. Kowe kok nangis ana apa, Jo? Keronta-ronta kowe. Ora aku kowe kok yo saiki bojo. Lah itu dia bojo kok tangisi ya napa? Apamu? Karepku Pak Igit.
Karepmu kowe ngerah Indri ngono to? Ora, ya karepku kaya ngene iki wis kewujudan. Sing diarani punya feeling dan planning ke depannya. Nah, harus saling menjaga nggih karena garwane angkatan laut jarang-jarang kondur nggih. Hati-hati yo, pokoke sembarang dihati-hati. For you is the best my friend. Iso basa Inggris. Artinya apa for you the best my friend? Kamu yang terbaik temanku. Oh, iya. Cah kene. Ya basa Inggris. Lah nek dongake nganggo basa Madura piye? Dongake Mbak Indri karo Mas Andika basa Madura. Do remah kabarna lek. Bremah, Com. Loh, ngerti bana Madura. Iya pada bisa orang nah. Ngerti. Insyaallah sakinah mawadah orang nak retin cong. Ayalah sholat. Ya lucu jebule kowe. Walah, gon kuwi. Wah, ngene cah seneng. Nggih ngeten iki kan ben sampean mboten payu. Loh. Syukur. Ora apa-apa, aku ora payu santai. Aku wis di cadangan kedua. Kuwi nek ngucapke basa Madura. Nek basa Sunda aja. Eta sadayana atur nuhun tos ka dieu paparingkeun selamat jeung saha namina Indri jeung eta pamajikanna Mas Andika. Insyaallah sakinah mawaddah warahmah berkah barakallahu laka alaika dan tentunya menjadi keluarga yang Lho basa Sunda aja Indonesia. Sunda. Eta sempurnakan segadayana nya. Awewe barudak nah. Iya, ngertes orang awewe, awewe pisan, beling. Jebule ngantene lanang ya iso dagel. Iso, iki memang perlu Pak Igen. Nggih, kuwi nek basa Sunda, coba dongake basa Arab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fi sakiri. Artine Mugi Gusti Allah tansah berkahi seneng lan susah lan ngumpulake ning hal keapian. iya. Amin. Ra ketang mangan iwak asu yo ngaji. Jadi orang itu kadang-kadang memang kalau di perairan perlu kekonyolan ya Mas ya. Kadang pernahkah membayangkan Mbak Indri mungkin kepethuk paus kaya Indri apa piye ngono ta? Aku mbiyen ngono lho Mas. Iya, iki piye aja mbok guyu. Aku mbiyen nalika jatuh cinta ke mbek bojoku yo ngono. Reti kursi kok kaya waduh kaya cah kae. Reti meja kok cah kae nyancang wedhus lho kok kaya cah kae ngono. bojomu kaya wedhus. Maksudnya terbayang-bayang. Sekarang sudah terlaksana, bimbinglah untuk menjadi keluarga yang berbahagia, lahir dan batin ya Mas ya. Oke. Ada mungkin Ucapan apa? ala ucapan ora usah ngono. Atau mungkin sudah dipikirkan piye engko ngono. Napa niku mengko? Hah, biasa. Bapak, bung. Nggih. Niki keluarga saking Magetan lengkap. Sampun Sampun wangsul. Sampun kundur. Oh, Nggih. nggih. Nggih, nata-nata. Pancen ditinggal ben kari wong loro. Nggih ora apa-apa. Nggih. Ora Dinese wonten pundi sakmenika Mas? Kula enten Tarakan. Tarakan itu Kalimantan Utara. Utara ya, Kaltara. Nggih. Wah aduwe. Oh, udah apa. Pokoknya pelingki Pak Sigit, pokoknya nek dadi bojone sinden, Mbak Idri kan sinden, kudu sing tabah. Nggih kula niki nggih tabahe pun turah-turah. Apik. Yo alah. Bejo ndri kowe. Kowe kudu sujud syukur karo Gusti Allah duwe garwa Mas Andika kowe. Ayo. Nggih kula pun bersyukur kok Pak. Nah, Nggih. Aja galak nek karo wong lanang. Nah. Mboten. So, wong lanang iki imame keluarga. Nggih. Wong lanang kuwi kudu diajeni. Aja nganti bantah karo sing kakung. Iya. Nggih. Ah iku dirungokne. Mboten pareng galak-galak. Lah. Nggih Mas. Wah, kowe galake ra karuan kok disuda galakmu. Wah. Lalinan sisan kobar kondo wis kondo urung.
Iki di live streaming YouTube Siget Channel karo channel-channel liyane. Sok ben nek kagungan putra, oh iki bapak karo ibu mbiyen pas nate nanyar ngono. Rencana putrane pengen pinten Mas Andika? Kula sekedhik mawon Pinten? 6. Oh, 6. 6 Dri. Yo. 6 sampean pengen pira? Papat. Yo 6 karo 4 berarti 10. 10. Nggih digenepi setunggal malih ben tim sepak bola. 11. Iya, 11. 11. Lho, sampean tre urung aku lho sing nglakoni. Lha dengkul ngantek sayer-sayer. Ora percaya. Tenan. Aku mbiyen lho. Samu. Ono anyar-anyaran garek muni, titeni rabe ono sesuk. Ape medun bale kaya jeru ngene kok. Ngene ora percaya. Oh, tenan lho. Medun bale iki bapak, pung pak pung. Ngene. Insyaallah Gusti Allah ngijabahi nggih ndak apa-apa. Anak akeh ora apa-apa, anak wis sepaket karo rezekine. Oh, rasa wedi Gusti Allah Maha Sugih, Maha Sembarang karena manusia harus tawakal dengan proses ya. Mbak Indri jangan banyak protes karena kita baru proses gitu ya. Sing penting aja galak, setya bekti karo sing kakung. Nek nganti galak nganti neko-neko, woh tak jewer dhewe. Tak jewer. Saiki Mas Andika digandrung. Nah, Nembangke. Nah, ya. Wah iki garwane angkatan laut. Ki apal ora lagune angkatan laut Jeles Viva Jaya Mae. Mboten. Dereng iki. Reng. Kuwi biyen angkatan laut zaman panglimane Pak Yudha Margono wayangan terus. Saiki panglimane ganti ora tahu. Iya. Biyen Pak Yudha Margono kuwi zaman Kasal nanti panglima wayangan terus biyen. Coba nembang. Ya nembang. Digandrung Dri. Niki pengen duet to, Pak. Ya. Oke. Apa lagune apa? Terus Katresnan Sejati. Oh iya. Cocok. Berarti dibawani pangkur. Nah. Kangenku tanpa umpama ngono iki wae. Nggih. Nggih. Heeh. HP-ne diselehke. HP-mu selehke kene sik. Nah. Sik aku tak mire wong kalah ndas aku. Aja mire. Siap. Lho, siap gerak, Jo. Istirahat di tempat, gerak. Jungkir. Iku grup apa? Baris kok jungkir. Grup angkatan laut yo ngene iki. Lah angkatan laut jungkir, pletik ning banyunan laku. Apa ra untukku nancep karpet ngono. Bet ngene. Lucu lho Andika jebule. Enggak. Sampe nek pensiun ndagel ae. Ndak apa-apa. Ayo seneng cah loro iki. Lah Indri terharu. Indri mesti seneng karo Mas Andika mergo lucune Indri. Ha. Nggih niku nggih salah satune, Pak. Humoris. Kaya bojoku mbiyen seneng karo aku mergo humoris. Takoni. Gak imik Jo nek ora percaya. Bu Diana. Ora takonane. Takoni. Aku mbiyen lucune ra karuan mbiyen iki aku. Lah, Piye? TLK. Apa kuwi? Tiliki dhewe. Iya, Ndri. Kangen karo madhep Mas Andika digandeng tangane. Kula segandeng niki. Iya ana wong loro cukup. Lah kok malah gandeng. Kowe kok ketok galak men to kowe iki. Monggo gandeng bojomu kok kaya kabotan. Plondo protes. Plonto pateni iki. Biasanya niku kalau orang protes itu berarti iri. Oh iri ya. Orang protes itu berarti iri. Urip kok iri. Aku embo-embo. Kangen. Kangenku tanpa upama. Wah iya. Bagaimana perasaannya Mas Andika?
Radi ndedeg. Oh, ndredeg. Ya. Berarti urung di perasaan. Ndredeg yo perasaane ndredeg geter. Oh, geterter. Mung Mong sliramu kang dadi telenging ati. matur nuwun karo Pake, Mbak Indri. Nggih, matur Kowe dadi manten wis disubya-subya tendone apik ngono ngene. Kowe mbiyen ngerti mantenane Pak Sigit karo Budianen nangis kowe. Tendane iki nyilih tanggoku dekit truk PT hasil kae lho. Hasil asem. Lah iya, kae terpale kae. Kowe ngene terus tengah disangga nggo pring ngono ketok. Oh. Sing mayang Maseno sing nggo wayang kulit cilik. Lah. Dekormu kembang-kembang aku mbiyen mah dekorku wong. Pripun dekor jenengan? Dekorku wong. Kok iso wong? Kami tuwa bayan cari hansip. Kok tekan hansip bareng? Kegrobyok kowe. Ijape kebengen Pak Igit. Ono hansip bareng dekore. Aku dekorku guru trimo apa ki kayu biasa ukiran diberom ngono gurine jarik dipaku ngono tok. Aku malah rondan. Rondan. Terus kae Indri, terus kae. Mas anggonku nunggu. Pacarane pinten tahun Mbak Indri? Sekawan tahun. Wis suwe ya. Berarti wis mantep tenan nek 4 tahun ya ya. Mantep wong iki wis 20 luweh kilo. Mantep. Ngawur e. Mas Andika wis dawe lagi. Atine atine. Nang Nanging among mencatat sejarah AL Garwa Sinden. Pertama lho Pak Igit. Liyane kae piyai-piyai biasa iki sinden. Sesuk nek dijak upacara ya ngono. Pripun? Kok nek ana wong upacara siap gerak mane. Lho sok nek nang acara angkatan laut, oh garwa-garwa angkatan laut sing sinden dikelumpukke. Oh, piye to ya. Dikelumpukke. Angkatan laut iki duwe kerawitan dhewe. Kaya RT ku kaya ngrono kumpulan ya didewek-dewekke. Endi sing diutang Bang Mekar, endi sing ora ngono didewek-dewekke. Lah bojomu. Lah ora aku tok Budiana ya melu. Masa bojomu ya? Lah Layak kok kerep dolan ning omahmu. angger setu bayare angel ora karuan. Angel mau tak jak dalang kok. Ha iya ngono mbok kandha. Liyane melok bingungi. Kok liyane melu bingung piye? Nambeli. Masa? Angger anggotane ana sing telat bayar ya anggota nambeli. Kuwi Bang Mekar. Sesuk bayar jobel lah, Bu. Nyoro ya. Mangga. Ngeling ngono. Ngelingono Iya. nalika dina kepungkur. Ora apa-apa Indri sing di omah. Mbok Indri arep nembang piye bebas dari. Anjen terakhir kancane do ceriwis-ceriwis. Wong kene sing kagungan dalem ya ben sembarang ya nduk ya tak belani engko imboi lho ya. Imboi piye apa kowe buah. Ya melu-melu dongane nganten anyar ki mandi lho Pak Igit. Mungkin dimboi sego niku. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sego ngene iki ning Palestina ya arang kok. Karo tape. Sliramu nate ngendika tresno lair terusing batin. Eling-eling enko kowe mbek aku ya kudu nganggo ngene. Aja gelem kalah.
Neri sajake kowe. Nganggo ngene ya. Tresno lahir terus sing batin. Coba dikenal sedikit tok Pol Ngguri. Batin. Coba sedikit saja aja. Batin ya, ya. Batin. Batin. Kok nek ngantek dadi tenan piye iki? Saingan. Lah piye tembange ya apik, piyaine gedhe dhuwur. Alah lambemu trae ana sing rodok, biasane aku mbok lem nek saiki mbok sia-sia. Lho, Sapa? eni Muni piye? kowe kaya garangan ngono. Ora ana bandingane. Lah garangan ganteng elek sing dienggo rasirahe wae. Napa nek, Om? Di MC ini sik kok lungguh. Oh iya, MC-ne. Ya. Lagune Katresnan Sejati. Oh, Katresnan Sejati. Nggih, Oh, Mbak Indri karo Mas Andika katresnane ben sejati men awet nganti kaken-kaken ngene. Madhep rono. Lah kurang minger ndasku wae iki. Awan moyo wis campur sari. Nggih. Sing apik le MC-ne. Nggih. Aja nganti nyatane iki ya dicampur sari dhewe. Heeh. Lagune iki Katresnan Jati. Sing lagu nembe viral. Viral. Apal apa ora jenenge sing manten lanang? Oh lah nggih Mas Andika masa ora ya. Dudu So Andika. apa niki kok iso? Ya maju. Wis ngene lho modele angger wis dalang bar buah ngene iki ngeron-ngeroni kancane. Lah wis buah urung. Engko ya. Isin aku. Engko lali. Saiki wae Jo kok lali Jo. Urung tak tulisi kok. Wis amplop putih kok. Wis tak nyiarke iki ape nyiarke Katresnan Sejati. Engko bar nyantiarke Katresnan Jati gedhe kowe tak siarke ning masjid. Loh, lah dadi napa Pak Igit? MC campur sari. Oh iya. Lah aku wis perasaan ra enak. Siarno ning masjid iki rata-rata bar didusi mutin. Ora. Dengan pikantuk salam saking Pak Cornelius Hadi ing Jakarta. Niki kanca-kanca angkatan laut menika nembe do ngerti yen garwane Mbak Indri menika angkatan laut. Oh, niku nggih. Semben ben pirsa karo Pak Brigjen Ludi Prastiono. Ngono. Badhe nembang mleh apa sampun? Sampun. Sampun. Sampun saya. Wis mok tulisi jenengmu Jo, amplope putih. Wis saungkung. Lali kok. Ora. Anu, sok isek maineh ta ora tak kei sithik-sithik. Oke, thank you. Wah, pasangan yang luar biasa. Iki kanca-kanca AL pisuh. Mas Andika garwane sinden nembe do ngerti niki. Karena perdana AL gadah istri sinden. Nggih. Jin. Rambunge jam pira Ndri iki wayangane iki pengenmu? Indri ini wonge ra mentalan sakake kanca-kanca paling kondang bar. Lah mbok menawa nek pengen gagu. Nggih, anu terserah nggih Mbak Indri nggih. Nggih. Makasih Mbak Indri Nggih, nggih. matur nuwun Pak Sigit. Nggih. Nggih. Sampun Mas Andika. Lho kok ngrogoh sak barang enten napa? Jenengan iku ajeng napa to Mas kok iso ngono barang cacah. Oh. Matur nuwun. Manten ngaler. Oh, enak belas. Iki apa lho bocah ngene. Kowe kok malah diamplopi Indri, Jo? Wis bingung aku ngene iso ora enak abeh. Matur nuwun Mas Andika. Ayo wis ya. Sukses selalu. Awet nganti kaken-kaken inen-inen. Jalas Viva Jaya Mahe ya. Matur Kalau nuwun. kamu besok di lautan internasional, nanti malam di lautan asmara. Oh iya. Turuk. Cah loro kayak bungae. Lah ya.
seneng nglakoni. Nggih Pak Igit. Wah. Sing rekoso bapake. Wong tuwa iku kudu pengertian. Wis Iya. gadah anggota baru atau mungkin putra mantu kudu perhatian. Aku mbiyen maratuaku ora perhatian. Maratuamu karo kowe ora perhatian. Ora perhatian. Kok iso? Wis ro nganten anyar lawang ditutup kok amen riwi ning ngarepe terus ae. Nah sing mertuaku wedok iku Piye? malah notok ning jero. Le ning kono ana remason. Niki le Mak wis tak kekno, wis tak kira wis kene agek nutup lawang neh. Wis sampe mulai genten maratuwa lanang notok lawang neh. Mri piye? Cung ning kono sandalku keri. Wah, alah iki sido ora. Ditotak totok terus maratuaku langsung, "Ayo rene bareng, Pak." Aku ngono. Gemes aku. Oh ngedan. Heeh, jenenge wong tuwa ngeten iki Pak Igit, apa sing ora dienggo anak, apa sing ora kanggo anak. Wong tuwa berjuang sekian tahun dengan rekosone dan dengan perjuangan itu untuk anak semua. Iya iya. Wong tuwa ya kaos wong tuwa mbek anak iki wis ora ana nggo eman. Nggih. Pak Afif rombongan King Jatir Pasean gitu mriki Oh, nggih, Bantul. Sore wis rawuh mau. Oh. Mbah Kong Mbah Namari mau malah aku sentuk rokok sak koreke. Alah matur nuwun. Ki Pak Man Jatirogo do rawuh karo rombongan jadulnya Jatirogo. Coba sinden sing ngapa-ngapuhi iso Mbak Eni. Pundi niki? Oh, alah sing Jarene kuwi sing mau enteni. Jare kowe meri kaya Indri karo nah nek kula mboten. Mas Andika. Sing miri niku nang kula wonge berusaha ikhlas. Masa Nggih. Kula niku wis ora wong jenenge cah enom. Ben kene-kene ngaten. Lani tuwa. Saya mau tamasya berkeliling-liling kota hendak melihat dia. Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mak Limbo. Sowan wonten daleme Mbak Indri kanca dhewe mengucapkan napa kalian Mbak Indri Mas Andika. Nggih niki kula elek-elek nggih ndamel orek-orekan tembang pucung kanggo Wah. Indri. Pelok napa slendro? Slendro mawon. Slendro Pak Pit, pocong. Spesial kagem temanten kekalih. Oh iya iya iya. Ning ning nong nong pocong untuk temanten berdua. Ya. Pamujiku doaku. temantene manggih ayu Mempelai berdua selalu bahagia. mugi dadi jodoh langgeng salami mugi-mugi enggal antuk momongan. Weh, luar biasa. Muga-muga entuk momongan. Sing digadang nek tiyang napa jejodohan niku sing digadang nggih momongan niku. Sampeyan nggih pocong nggo Mbak Indri karo Mas Andika. Nggih. Aku yo nggih pocong kanggo Mas Jolang. Oke, kangge Mas Jolang. Ya Allah, terima Oh, kasih lho ya Pak Igit. Allah, Nggih, kok luar repot, biasa repot. lho iki lho lagi iki lho Pak Kayak Igit iki lho. dagelan sampe dipocongi iki. Kok dagelan Kok sampe dipocong? dipocong. Lah maksudnya ditembangke iki Ditembangno lho. pocong. Pripun Pak Igit? Jolang iku Jolang aku. nadyan elek kaya
Aku Pak Tratap pau. Asline ape muni asu ae. aku Oh, dipadakno karo Pak Ikit ngoo. labuh ing budaya Amin. bengi iki nyang Mbak Indri. Insyaallah bagus sekali Pak Ikit. Aja sambat sesuk kowe ra bayaran. Kudu anu lilo legowo sampean sesuk ora bayaran, Mas. Iya, iya kala-kala. Kok ketoke ora lega ngono lho, Wong sampean. urip piye ya kala-kala. Iya, Kala-kala kudu kala-kala. sambung tresno karunan kinerja rekan kerja. Kala-kala iki wajahe kudu sumringah ngene ora terusan lambene mbok poncot ngono kuwi. Iki piye to nih? Lah piye? Iki ora lambeku tak poncot. Lah piye? Nututi untu iki lho. Iki wis kangelan lho. Tak kira sedih terus lambemu mbok poncot ngono. Pokoke yen sambatan iki karo Mas Julang. Sesuk bengi bayaran lewat cari bintang tamune Mas Andi TB karo Mbak Ika uget-uget. Oh, nggih. Nggih. Nggih piye? Kok kaya nggih. Mboten maksude sing bagian gak bayaran ngono. Nggih. Sing gak bayaran tipe dhek ngono to. Enggak apa-apa. Ora apa-apa Jo ikhlas wong aku iki rencanaku iki selapan dina pisan iki nek wayangan pas malam apa Jumat Wage arep ngadaki sedekah budaya. Bayare separo ngono kuwi. Ning lakone manut aku, mergo aku arep ngawur lakon, arep garap lakon sak karepku. Mengeksplor itu namanya mengeksplor sesuai dengan insting dan inisiatif. Sedekah budaya. Wis kanca-kanca pokoke anggere pas malam Jumat Wage sing pengen wayangan bayare separo. Nah, Ning kudu manut aku. lakone kene dikai lakone dalange ya terserah. Iya. Yo. Iya. Iku kanca-kanca angger malam Jumat Wage do pamit. Iki pamit ora apa-apa. Heeh, ora apa-apa. Ala wis ngono kanca-kanca. Ya ben ketok sing do pamit. Sing ikhlas mbek sing ora ben do Iya, ketok. Wis sing wedok-wedok kok alesane Pak Ikit gajine kula rewel ngono. Wis ben yo dadar kok. Heeh. Ngene iki sambatan ning nggone kanca wis dikandani suwi sing ora ketok budal ya wis ketok. Request nganu Mbak Eni menika kunjuk kanca-kanca sedaya ingkang sami rawuh. Lah menika tayub Tuban metu dhisik dhewe. Nggih Pak Didik Pasean sak kanca ya hadir. Tayub cara Tuban. Ora ijen ing dikancani Kalih. karo kuwi Mbak Iman. Oh, Mbak Iman. Monggo Dik Ima mriki. Sindene pirang-pirang bengi bakune iki mung guyon-guyon. Nggih. Wis guyon-guyon kok ora diitung kok iso. Yo. Ngene. Lagune bebas Mbak Eni. Iki nadyan to request akeh ini kunjuk Mbak Indri karo Mas Andika. Nggih. Bengi iki disiarke live streaming YouTube secara serentak 9 channel. Ono Sige Channel, Lawat Maja, Galeri Sinden Indonesia, Doyan-dolan Juve Multimedia Record, Kelir Budaya, Lisaning Ayu TV, Jack AV Multimedia, Jogja Live Streaming Official. Oh, tepuk tangan oplosnya. Ya, oke iki. Terus? Ya, Pak Umar Banggilan ya ora komplit kowe CFC Tuban komplit, Bu Nik sak kanca kabeh. Kok Rembang Pak Kasmani Pak Eko komplit, Mas Akur sembah nuwun. Heeh. Tembange sesideman Mbak ini nggih. Sesideman. Nganggo halo ngono sik lho. Oh. Kene iki nggon Jatiraga iki nggon sindir. Wis Barsih. Yo Jatiraga. Oke. Yah Kumalasari Jatiraga. Fitri Jatiraga. Telu niku terkenal kok. Lah iya. Ku angger montong Mbak Karniati. Ngono. Mesti ora pengalaman ora arti alamat-alamat cah iki yo. Rangga iku netre gak roh alamate ha. Yo.
Ayo dialo sing Mbak Imae sing halo, Mbak Eling Glora kok aja Mbak Enda. Ayo, Mas. Niki polos napa? Munggah. Minggah no, Minggah ke pundi? Manut sampean. Ya, sesideman kaya mandhape Gubuk Asmara. Asmara ya ora apa-apa. Iya. Ayo. Halo. Sesideman gubuk asmara. Buka kendang Mas Rangga, kondangdut Mas Rangga. Bukane cara tayub wis aene kok ya. Yo swaku aku isih